witing tarangga hesti atata ingkang bojo layu Ndoro anoman iya beda waduh ndoro sing ngono iya lakon jenengan dugi mriki dina samangku aku diutus dening ramanmu ki Semar Badanaya supaya jampang utawa memanuki marang lakuning pituk garing kang satu bagong lumarap mring negara Sina lajeng yen ana sambi kalane wis ana alangane atomat iki minangka dadyasana ngayomi marang keselamatan pituk nggih matur nuwun nggih Gus dina samangke pituk badhe kula jahe dening wadya boleh segelar sekapan nyangat tumbahe nganti kaya jati ngarang nika kae sapa pituk wadya balanipun jati sampurna pendhita anyar sing sajake ngetokke piwulang-piwulang sing sesat mosok Semar arep dipateni kula anake lanang boten nrimake lek mung pendhitane ijen padha ijen Petruk wanine mriko kancane oke Gus ya aja kuwatir perkara wadya bala sipak sawangsa kene paling durdu kae mangko aku sing nyinggirke aku sing ora maring balesan sampun ngantos slendro raosipun genten dinten samangke mangsa bodho ya wadya balane tak singgirke nenek nganti penembang Begawan Songo jati sampurna sing maju kowe sing nandhi nggih man singgirke wadya balane mriki pendhitane sing ayahi kula ya Andhet kayung gegono nenggih nenggih trisang Rama daya pati lagi mau play itu boleh. Jadi joni mari batho tangan Apa iki? Apa iki? Apa iki? Apa iki? Yo langsung langsung nang Banyuwangi malam hari ini. Udah lah yo. Yo. Tapi